Iya, soalnya meng mangan gulai kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gulai kan enten kok bisa lah gulai kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran Kadung Tresna sing nyekar Mbak Tatin ki ya weton Kulon Praga. Ya, Mbak Tatin. Wah, kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. ya. Ora apa-apa, ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen pengen ta iki? Rak ngopo aku Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gulai. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Malah aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah weruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gulai kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gulai kan enten kok bisa lah gulai kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, Mangsane. Jenengan asor napa? Ning nggon aku wis tak suguh apa-apa lho, apa kemauane wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sudah nganggo sasmi. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok lah. Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Wah, wis ngendika Dik, langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa kei. Lah ngapa? Moh ora. Lah kuwi mah ejik prawan lho. Cangkemmu ki mbasa ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke wis mabur rambuté. Ban Vespa. Kule masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Teneh bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Ternyata nek dikeki tongseng ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti Nanti- esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, karang-karang iki kamu tongseng kok gembur, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak belehke. Beleh apa tempe? Tolo. Kok tolong nek beleh piye? Ya cilik, sit ngono ta. Oh, kae ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak belehke esuk rasa kuwatir. Jenengan- Cari njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus emoh. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kowe. Masa telek? Doyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Kadung Tresna, Oh nggih. pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kundur Kasidan Jati. Oh iya. Nek kono adine Bambang.
Bambang Gentulet. Heeh. Seorang. Sugeng dalu Pak Tejo. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kos, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalu. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe nyebut. Kok pamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham? Wis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Ora usah kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Yo. Rina wangi dadi ati Neno tanpa dahar tanpa Nendra jenengan Betawi Yoga Anyar to Pak? sapa? Sing ngedram kuwi. Oh, piyaga pocokan kuwi. Lagi das-das luput terus. Ora apa-apa ndene kok ngono yo njaluk larang wah. Ayo suwuk kowe kleru kok dang tak des ya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, ki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. Ae krancang. Oh, Terus oh. nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek kenceng. Iki mergane patimu. Entek kenceng. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune priwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Kayung yon marang slih. Piye dong apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing Nggih. arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Iya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Iya. Nges. Sesuk tak mbuk. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora yo. ceritane lho. Sesuk piye? Iya. Marang slirane Neno. tansah gumawanging netra jero ati kadung tara
Nadyan bebasane kalingan kadang sak lembar limas awas kacetan rasa ning atiku Tak ngerti deh. Neno pacakane sarwa asri srobat Mas. Yo, slow ae. Lamat wis katon tejane Nadyan sembah nuwun Mbak Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya, Nok. Ya.